Ngesti Budaya Campur Sari Aksi Denis Risma Audio. Ayo dong joget. Ini panggungnya jeglong kabel. Siang pan ora ratri mung eling manik sing ati setiaku bisa handuweni marang sang ya sulasmu. Ora bakal serno senajan nyawa oncat saka raga wis tresno ora bisa dipisah ngesti lara hasil mas. Asal jatuh bisa handuweni marang sang ya sulasmi. Rasa kangen kangen putih Arumi banyu segara
ahli sedekah kabeh. Ngandel aku. Atune denok jengkar sungo kabeh, ayo. Kabeh. Nah, ngaturaken. Kabeh. Mas. Wis dadi yo. Lagi to. Iki penyanyi sik. Ngono, iya to. Lho, ora dadi campur sari sik. Campur sari kok piye? Campur sari apa? Ayo denok sik ayo denok. Lho campur sari apa? Suarane iki lho. Apa? Ora. Orang tek wong acen traing lokor. Ngece. Nggih, monggo Mas. Kemayu rono, arane Bu. Bu Siti. Sing ndi Mas wonge? Mau nyanyi bareng monggo. Sayangku sing fokus dhewe ora po bakal tak usahane ibarate saisi bumi kowe sing tenan aja kuwatir sayangku ning kowe ra iso dicetir ora bakal mundur ora bakal mundur aku tembus tekan kayangan rungu suaramu suara tangisanmu cukup lautan mangsih bukit indah ayumu kaya widodari mungkin iso entek urang aku dari
Sogol. Suara Sogol, sogol. tangisanmu Rapatnya cukup lautan mangsi Ngukir indah ayumu kaya widodari Mungkin iso entek ewunan lagu Nyaritake kejene rasa sayangku Pinai ngetokno nek. Oh iya ah. Hei, sik rene. Iki didikane pito yo. Kok ora usah melu-melu. Rupa ngrapate ayu yo ngene iki. Nah dikandani wong tuwa kok ora usah plengak-plengok. Nyanyi lagu rasa tapek maksud nglakor. Ayo ngetokno nek laris kok melu-melu lha apa? Lho ngene kok tanggapan piye to yo? Ngene kok payu rono rene. Lho anakmu lho. Aku neng kene iki dadi tuwa-tuwane wong kesenian iki aku iki sesepuhe. Dadi aku iki wajib ngandani kowe. Kudune kowe kudu sinau sing apik. Suara malah serot ora serot apik, maksud nglokor ora kepenak. Kowe nek nane omah ngono ku sinau ta ora? Ngono kok. Kowe melu apa? Ngene iki lho dadine ra fokus. Apa nangis? Ben disakeni wong ngono kowe nak nangis. Ben aku sakake karo kowe ngono nek aku nangis. He? Lah apa melu-melu? Ben nangis dheweran lah. Aku lho ra ndesake. Dina iki aku ra ndesake karo Vina. Mbok nek sesuk sisuke aku ra roh. Pokoke dina iki aku rasake karo GE. Lah apa? Wong tak rasa-rasakno nyanyi kawit pisanan nganti iki. Meneh pisanan kok njaluk duet. Ngono mang kangonane sapa kowe? Lah apa? Kowe melu-melu. Mecengas dikandani wong tuwa. Ngono kok mbok gatekno apa ora nek dikandani wong tuwa? Mbok rungokno apa ora? Kok blas sing mburi iku. Mbok dungokno ta ora? Dadine besok nehku nak mbok gawe wong nek kene dibayar wong ku sing apik, pisanan njaluk lagu duet. Kowe nek marah-marahi kemayu. Kowe kok kabeh do marahi Vina iku. Lah apa? Enteng-teng wong ancen mikul are ranteng-teng. Happy birthday! Selamat ulang tahun! Hari yang kutunggu bertambah 1 tahun usiamu, bahagialah kamu. Bukan jam dan cincin,
bukan seikat bunga atau puisi, juga kalung hati. Maaf, bukannya pelit atau gak mau, gak modal dikit yang ingin aku beri padamu, doa tulus hati. Happy birthday Vina. Tuhan melindungi kamu serta tercapai semua angan dan sukacitamu. Mudah-mudahan diberi umur panjang, sehat selama-lamanya. Vina Davina, happy birthday, selamat ulang tahun, semoga panjang umur. Selamat ulang tahun. Tang, iki sadurunge tiup lilin. Doa terbaik, Doa yang terbaik semoga untuk Kak Vina, Davina selalu diberikan kelimpahan rezeki, sehat, panjang umur, selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Semoga cita-citanya tercapai dan semoga dengan semoga cepat ya nak. dengan kebersamaan sama Mas Ilham semoga langgeng selalu. Iku kuwi sing donga. Saiki sing lanang ben donga. Sing lanang, doa yang terbaik buat sang pujaan hati. Wah, semoga TV-TV ya. Terima kasih doanya. Durung toh. Drama Korea. Drakor. Ini ada CEO Batu Giyok. Nek sing kono, nek iki ora padas gempal. Ayo. Semoga kedepannya makin sehat, dilancarkan rezekinya nggih. Nggih. Sampun gitu aja, Mas. Loh, Pun cekak ae. mending aku malah ha. Matur suwun sangat para pamirsa khususipun keluarga besar Bapak Nuruddin keluarga. Matur suwun. Sakmenika kula wonten segmen untuk Mbak Vina ngaturaken segmen ulang tahun. Mbok bilih wonten kelita-kelintu, mbok bilih wonten kelepatanipun kula nyuwun agungi samudra pangapunten. Karo ngenteni darane tong. Yuk. Monggo Ndoro. Karo ngenteni bendarane. Vina, yuk Vina. Ucapan untuk semuanya, terutama buat Mbak Fatimah. Ya, semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah ya Mas. Amin, Diberi amin. momongan. Amin. Diberi momongan yang soleh maupun soleh. Amin, amin. Itu aja Mas. Monggo, Den. Ndoro. Karo ngerantu bendarane tong.